Semuanya kita goyang. Seneng-seneng yuk. Ada Pak RT. Pak RT nyanyi, Pak RT. Boleh. Mas Egar nyanyi. Ayo Gar. Siang pantoro, ratri rasa repot-repot Mas. Mong eling manising ati. Piye to iki bos? Setiaku Piye, adalah Bos? Bang Kabeh. Anduweni. Terima kasih. Marang sang Kasulaksmi. Rasa kangen kang limpeti lintas. Ganti okase. Dadi saksi ubayane datang balik jani. Janji sabaya mati sabaya pati. Mas Egar, semangat Gar. Malah si Dora ini. Situ. Ayo Gar. Yo Mas joget. Renolit. Galaras. Wong ayu tresna mungkin naryo tombo susah jroning patenku. Apa Bu E? Antepno Apa Bu E? hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu sekara, rasaku rapakan serena. Adyan nyawa onset saka raga wis tresno rapi sati pisana. Sajake Mas Icule Konten kok iki bengi wae. ameh nyawer Ya. iki. Mas Sutris. Mas Sutris. Rasa repot-repot Mas. Repot. Kok wae naruh. Iki ki ndak maksudnya kepiye ngono lho Mas mantan iki. Iki lho. Entekno. Entekno. Anyo. Entekno. Nyo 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 nyo. Siang pantoro ratri mong eling manising ati. Setiaku bisa anduweni marang sang Tiasulaksmi. Ayo, Gar. Nyonggarnya nyonggar. Rasa kangen kang limpeti. Solo leja. Bulan dadi saksi bayane jalan balik jani. Janji sebaya mati sebaya mati. Goyang bersama Enggal Laras Asoy. EL Audio Production. Uling Nuha. Asoy Mas siralu Wong ayu tresna mungkin naryo tombo susah jroning patenku. bagus antep rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu sekara,
nyanyi loh Lin. Nyanyi. Rasa kangen meliputi ora iso. Apa iki? Bulan dadi saksi Iso. Iso. Jadi isone tengah. Janji sebaya mati sebaya mati. Enggak laras lo iki. Yo sak jose no masku. Piye? Oh sek kok tak kai sing ayu-ayu. Ayu Hey. tresnane